jenengan nek pengen kondang ampun Danar Indrawijaya. Oleh nek jeneng. Sampeyan kei tambahan kewan. Diganti sapa, Bi? Contone. Ki Indra Tekek. Ora bingung. Contone. Lah kok iso? Pas Allahu Akbar gawe pantun to. Iya. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul a'udzu birobinas. Lagi salat bare jam piro? Iya. Isuk dikum. Awan dikum Sing loro mau bengi dikum. Kempes. Nganti sak ulan Kempes. kuwi langsung dadi sehat waras ya. dadi ndok asin. Teko mobil plek manggon ngerokok ngopi munggah panggung terus dok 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 dok. Oh, ngono 30 yuta rantuk. Gawekno lho dalang iki. Modele kok meng ajak sepelan. Nek sampean kapien apal kabeh aku piye? Sampane ra mikirkan aku. Ora tau ngejob ngumpani tok wae. Aku lagi pisan. Alah, Be. Piye to iki kemlotak ngono lho. Iki bojoku. Oh. Koweku kok. Duntak-duntak. Wes. Duntak-duntak. Duntak-duntak. Ya, kamu itu. Kandane matamu PC. Arep nyapa wi mau. Wah, bawa. Ana caraka data sawala padha jaya minggato. Lha kok ping pindho kok ora dadi lho. Wah, wes. Anu buang ngapunten buang nggih. Anu belajar. Ampun siaga nggih. Nggih. Dikurmati, tumpake prau layar. Dados. Sugeng dalu. Mas Dalang Indrawijaya. Nggih, siap. Mak Cangik Bulimbo, alhamdulillah. Hormat kula kagem panjenengan. Sami-sami. So salam kula kagem sedaya warga masyarakat ingkang wonten Bangkok 1 dan 2. Bangkok 1 dan 2. Mugi sedaya pinaringan berkah barokah. Salam Wong Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nggih. Yo, nyuwun sewu. Nggih, Mas TB. Nembe panggih pisan menika. Nggih, kula nggih ngoten. Ada pepatah mengatakan Lah iki lho. tak kenal maka tak sayang. Lah niku Mak, kula badhe nderek pitepangan. Siap monggo. Siap. Pak Rengasmo komplitnya sinten Mas? Kula. Nggih. Indra Danar Wijaya. Manggen wonten Kepung Kediri. oh, lulusanipun Isi Solo. SSN. Nggih. Wih, hebat. Iki Alhamdulillah. seniman tenan iki ngono. Ya ora kuwi. beda kalih kula nggih. Jenengan ki Kula elek-elek ngaten iki Eskar.
Sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Lho. Tak kira karma karambol. Nyuwun sewu Danar Indra Wijaya. Indra Danar Wijaya. Indra Danar Wijaya. Nggih. Nyuwun sewu lho Mas nggih. Siap monggo. Nek pemanggih kula nggih. Heeh. Asmane jenengan niku kirang familiar. Terus. Dadi seniman niku ben ketok gampang dieling. Niku jenenge sing simpel tapi mudah diingat. Contone. Nyuwun sewu niki Nggih. pemanggih kula nggih. Nggih. Seniman utawa awake dhewe lingkup seniwati seniman. Bener. Niku sing gawe jeneng kewan niku mesti kondang Mas. Sik. Kita urus iki. Seniman Nggih. sing nganggo jeneng imbuhan kewan. Nggih. Kuwi enek jenenge kewan dadi tambah tenar. Pleres. Contone. Cak Percil. Yo ya. Oh iya. Nggih napa mboten? Kondang. Lucy Brahman. Wah. Yo. Presiden Ponorogo. Presiden sapa sing ra kenal? Nah, kula Andi TB. Lah sik iki pertanyaanku TB iki apa? Telek bebek. Lah niki. Niku nggih kewan yo piye ya? Nah, Lah nek rambut cetakne Anak ngerti bebek. singkat. Dewi Sanca Trio Macan. Jakarta Tukul ibu kota. Arwana. Tukul Arwana. Heeh. Kondang kok. Kondang. Jenengan nek pengen kondang ampun Danar Indra Wijaya. Lah oleh nek jeneng. Sampeyan kei tambahan kewan. Diganti sapa Be? Contone. Ki Indra Tekek. Ben nyokot cengele kono kuwi. Aku malah Oh, kowe nyepeling nuwi jenenge. Guyon iki Mas. Siap, nggih. Wong asma Kinarya Japa. Asma Kinarya Japa. Panggih tenggene Bangkok. Bangkok didongake. Nggih. Nggih. Kula pun ping kalih niki Mas. Mila to? Nggih. Sing pertama? Sing pertama kali Mas Didi 2 tahun yang lalu. Oh, riyen kali Pak Niki kan Didi. gantosan, Bangkok Nggih. 1, Bangkok 2 gantosan. Gantian. Niki nggih tasik pancet niki nggih-nggenipun warunge nggih tasik ngene Mbah Dibyo. Tetep niku. Nggih, sehat Mbah nggih. Wah, kami tuwane nggih tasik cantik. Butias. Butias nggih. Jenengan ngertos. Napa? Pak pun maem dereng wau. Sampun. Maeme kok iso enak sing masak sapa? Lho. Niku mergo ibu-ibu dipandegani karo Butias. Ah, sampean ora kenal sing masak. Kula niki ping pindho niki wis kenal kabeh arep diantun. Karo Warga warga masyarakat. Santen. Sing tukang masak iki jenenge Sutina. Sing masaki. Sing masak Sutina. Terus Lah sing tukang resik-resik. Sing tukang adak iki Jainem. Adang Jainem. Sing korah-korah. Katini. Lah, lah. Telu-telune kuwi rondo. kok so roh lho. Aku ki apal tenan. Lah Kok kok sensus ngomong ke ngono ya. Dandanipun jenengan Heeh. Tegene Bu Indah. Nggih, Indah dalam niku ibuke ibuke Buyas. Buyayine grapyak semanak. Lah omahe ketok apik Nggih. resik sayang sithik. Napa? Jedinge gak ono ciduke. Enek mau. Kula mriku gak ono bareng bingung golek ciduk terus kula celupne. Wah, ya kanca rumahku. Lho tapi kan diapi jedinge Bu Indah. Nyapa? Lah kita transite cilik bareng mlebu ki nggone jembare gak Jembar. umum. Buri Kita jembar, buri buri jembar. jembar. Jedinge yo keramik full. Ah. Contoh ki kaya ngene Bu Indah ngene iki. Heeh. Lah nek perkara toilete Bu Indah karo nggenku ya tasik apik nggenku to, Mas. Lu sombong, sombong. Sombong kok sombong toilet lho. Sumpah toilet kula niku duduk. Anu, kloset duduk. Nggih. Oh, alah. Berarti Berarti kuwi duduk wis. berarti lungguh ya ora jongkok neh ya. Yo, Kemajuan. Lho, jongkok. Lho, Toh, sik to biasa sik. jare emang kloset duduk. Piye to Pak niki? Lah iya to? Kak WC-mu Heeh. luwih apik tinimbang kene Bu Indah. Wis Bu duduk. Indah. Mergo WC-mu. Duduk. Lah ya duduk wis Lah ora iya. jongkok. Lho, isih jongkok. Piye le? Lah piye kuwi? Nek jongkok-jongkok nek duduk. Duduk. Duduk niku maksudnya arep teng toilet iku dadak duduk. Walah, kowe berarti Ada kucing. oleh gua ning Tegalan. Wis banter-banter tegalane wong. Saya Terus tahu, komisi nek niki ini. wae Mas Andi TB niki setugale Mas sinten Pak? Kula Mas Gandul. Oh Mas Gandul. Gandul. Siap, Mas. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Didongakne warga masyarakat ing Bangkok mriki, Bangkok, nggih to. nggih. Kula kalian jenengan niku dadi seniman, kula kalian jenengan niku dadi wong seni kudu kreatif nek dongakne. Oh ngeten. Wah, ndonga berarti kudu nganggo pantun. Nah, contone enek mangkok diadai tahu, ya ta. Napa niku? Artinya Mangkok isine tahu ya kuwi wong Bangkok muga-muga tinemu rahayu. amin. Ana mangkok temumpang tampah muga wong Bangkok kabeh berkah barokah Allahumma. Amin. Ana Iya, ya. mangkok diseni kuaci, ya Napa? ta. Wong Bangkok muga-muga akeh rejeki. Apik
apik. Dang, jenengan mulai. Ana beton rupane coklat kabeh Heeh. penonton padha sehat. Amin. Lho, piye? Kula kali jenengan wis ndongakne, Mas TB ora ndongakne Kowe piye? kok klomat, slamet. Delok toh ndasmu kemput-kemput. Piye? Nek gawe pantun iki ngomong aku tok ngisor bangun tak mikir. Loh, kudu kreatif. Seniman ki ndongakne nganggo pantun. Spontanitas ya Pak nggih. Spontanitas. Jenengan naon apa? Apa yang nek mangkok isine tahu. Artine Wong Bangkok tinemu rahayu. nek awakmu Tuku kathok kabeh siji wong Bangkok kathah rejeki. Nah, tuku kertas katutan genteng. Alah lah ayo kurang Warga gawe. Banyolan. Lho kertas kok enek gentenge. Terus artine parianmu lho apa? Butias kula rokoke der. Wong kok diremis. Kok malah ngisi-ngisini to, Pak? Lah iya to. Wong kene dongakne gawe pantun ki sing apik kok. Aku gandul karo Mas Indra. Nah, wis Kuwi gawe luwih pantun. tuwa lho. Mbok donga ra kulakane kok ya ngemis lho, Lah iya. Bebe. Anu nyuwun sewu Mas. Nggih. Banget temen to iki. Jenengan wau ndonga gawe Gawe pantun mergo seniman ben kreatif. ndonga gawe pantun niku bener napa salah? Bener. Dadi seniman kok Masuk. kula kan jenengan dadi seniman kudu kreatif gawe pantun dongakne warga masyarakat mriki. Ndonga gawe pantun iki bener. Bener. Sing ngomong sapa? Aku. Napa tumon jenengan para kiai alim ulama ki nganjurno ning santrine, "Le kowe nek ndonga gawe pantun, enek apa ora?" Ora. Lho, sampeyan nek ndonga gawe pantun, siji penonton ora paham, malaikat nyatete bingung. Lah terus kudune. Ndonga niku sing bloko suta ndonga kok gawe pantun. Heeh, piye piye. Lah kowe ndonga gawe pantun, imam ning masjid mimpin salat apa ora bingung? Contone. Lah kok iso? Pas Allahu Akbar gawe pantun to. Iya. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Lha iki salat bare jam piro? Iya ya. Nggih, Pak. Iya ya, heeh ya. Heeh ya. Oh, kok tuku tahu digawe kathok. Wah. Tuku kathok karo tahu. Nah. Oh, gak kowe iki jane iki lho pangkatmu iki lho apa kok iso ngatur malaikat. Lho, Pangkat kuwi ngisore malaikat dure mudin. Dadi Apa wi? aku sak dure Pak Mujab tau. Apa wi? tunggale Pak Mudin. Walah. Rumangsa kok dadi nek Donga ndonga. biasa. Contone. Oh, niki acarane sedekah dusun nggih. Sedekah dusun, bersih dusun. Muga-muga warga masyarakat wonten ing Bangkok sehat seger kewarasan. Betul. Adem ayem tentrem. Nggih, amin. Sing padha gelut ning gone pertanian muga-muga sawah iso berah kata, subur makmur, sing pejabat muga-muga bayarane Ya. mundak. Sing pegawai negeri iso mundak jabatane, Betul, amin. iso nguripi kabeh keluargane ayem tentrem Allahumma. Amin. Ngono ya, Matur Bi, ya? suwun kagem Siap. Buwo, Butias, Butias. kalian Pak Panitia. Nggih sedaya. Pak RT, Pak Edi, Nggih. matur sembah nuwun. Nggih. Wah, Pak Edi. Jangan tetep panggil Pak Edi ta. Lah, piye to kali kula niku plek. Ngene. Nggih, lho Iya. tiangnya sik wireng niku. Aja kok Pak Edi wau nembang Ojo kok suarane nyepele. jos. Lah, jos suarane. Iki yen acarane sedekah dusun. Barengi Suran. suro. Sura, apa to werdine sura? Sura menika mesuraga. Mesuraga. Sing dikarepne karo mbah-mbah mbiyen ki nek iso kudu tirakatan. Tirakatan, Eling lek-lekan. para leluhure, eling karo cikal bakal sing bakali desa Desa bumi sing mriki. dinciki. Betul. Ibaratnya karek ngenggone kloso sing gumelar saiki iso endah wewangunane kudu Nggih. eling karo leluhure. Betul, nggih, nggih. Nyiras pantes niki nggih enten sura nika nggih ngumbah pusaka ngoten Nah, ya. iki lho iki, heeh. Nah, Jamasi, alhamdulillah. jamasi pusaka. Jamasi pusaka. Nah. Kula nggih sampun Sampun. pas tanggal 1 Alhamdulillah. Suro kula pun jamasi pusaka Tanggal tinggalane leluhure kula. Alhamdulillah. Nek jenengan pripun? Kula pas wingi Selasa Kliwon Anggara kasih. Oh pas dina Pas dina apik niku. tinggalane Mbak Nggih. nggih ngubah pusaka. Jamasi pusaka. Kowe ngubah pusaka gak? Ya wis tak umbah to, Mas. Ning ndi? Ning Tambi karo Damsewu. Tambi, ngono apa kuwi? Ah, apik gone kono. Kuwi nggo napa? Tapi napa, Pak? Kuwi nggo napa to, Wi? Anu gone pondok. Pondok. Lah iki kok jarene nggon bekecot. Kowe iki goblok ta, Be? Wis gundul cengah. Lha nyapa? Lu ngubah pusaka kok ning nggon ngonoan. Apa ora entuk? Lho kuwi larangane negara karo agama ora apik. Tapi sukses kok. Sukses untumu kuwi. Ya wis ora pas. Wong pusaka kuwi paling ora ngumbah iki ning gone wong-wong sing ngerti, sing paham. Nah, paling sesepuh. tidak- Nah, setara dengan empu lah. Nah. Ning kono iku ora trimo empu. Apa? Tapi empuk. Kok malah saya ra cetha to, Pak. Masa Aku rumangsaku. ora tau jajal ngono lho kok. iso. Sura iki tirakatan sing apik. Nah,
mergi napa to Mas? Pripun? Nyuwun sewu niki kok mboten minteri niku mboten. Nggih, nggih. Wulan Sura niku cara Jawane. Nggih. Nek cara Islam niku kan Muharram. Muharram. Bener. Banyak kejadian penting kanggone tumrape umat Islam yang terjadi pada bulan Muharram. Khususnya tanggal 10. 10 Muharram. Lah, Ya bener. Contohnya. contone Nabi Nuh selamat dari banjir besar niku nggih tanggal 10 Muharram. Damel kapal gede. Lah, Bahtera gede Nabi Ibrahim. Nuh. Nabi Ibrahim selamat dari kobaran api niku nggih 10 Muharram. 10 Muharram. Nabi Musa Membelah lautan. selamat dari kejaran tentara Fir'aun. Niku nggih 10 Muharram. 10 Muharram. Kula luar biasa. Jenengan nggih ngoten? selamat saking kejaran BRI. Niku nggih 10 Muharram. Loh, lah ning jare saiki wis ora, wis slamet kok BRI. Nggih selamat. Alhamdulillah. Nggih, Mas. Berarti wis gak duwe tanggungan. Boten gadah. Omongnya sapa? Loh, lah Wis ada BRI BRI kan enek. wis lunas. Lah mekar karo plecet. Oh iya Pak nek mek mekar gak lah BRI. Ora iso. Karo ora entuk. Karep iki gak ngono be, tirakatan sing apik ngelingi leluhure mbiyen. Iya. Paham ora? Lah nek tirakat e ngrasa ngomong-ngomong tua. Kaya mbah-mbahmu, wong tuamu mbiyen nek gelem tirakat kados panjenengane Leres. bionya Mas Indra. Nggih. Anane dadi dalang kondang. Wicarane apik, nyolahke wayang iso becik iki ya mergo saka tirakate bapak ibuke. Lakune wong dadi dalang sukses. abot. Sampeyan iso ngene iki mergo saka bab donga tirakate Donga tirakate bapak ibu. Bu Tias, Bu kami tuwa iso dadi sukses, iso dadi pemimpine dusun. Iya mergo saka donga tirakate Bu Indah, Lah. wong tuane. Paham apa ora? Aku yo ngono. Nyapa? Aku iso dadi dagelang ngene iki mergo tirakate bapakku jos. Bapak jenengan riyen. Tirakate apa? Tirakate napa? Topo pendem ket 2015 nganti saiki loro balik. Elok. Topo pendem. Kuwi mbahmu mati, Nyuk. Oh. Apa pendem 2015 ku mbahmu wis mati, pakmu kuwi. Lho kuwi mati to? Mati. Lah kok ora telepon? Lho. Wong mati kok telepon iki lho rumangsaku kok Lah ora omong nek mati. Ya ora kok iso rumangsaku. Paling tidak iki umpama ora omong aku ya kudu eling. Eling aku nyenyek ndongakno wong tuwa nek enek ku ngabekti Lah. nek wis mati ndongakno ning ziarah ning alam kubur. Berarti jenengan kulino ziarah. nggih no Pak, ora Eh. ketang saulan pisan tetep ziarah Tetep ning wong ziarah. tuwa. Oke. Apane nyekar kleru no kok mau sombongno wong kene. Nyeker kok kleru. Wong bangkok ya izin, aku lho melok izin. Saya tau nyekar Ya, kleru ngapunten, mang piye? Mas Indra. Pripun nggih, pripun? Mas Gandul. Winginane iki nyekar tenggene pake. Nggih. Lah kok iso klentu to? Kok iso? Bapake kan jenenge Dagelan Kondang Sandirono saka Tuban. Nggih, Mbah Sandirono. Lah niku disekar. Kamangka Pak Sandirono iki manggone ning sisih tengen mriki. Nggih. Aku ning nggone lah kok sing disekar ki ning sisih kiwa. Lah padahal ki mau nggone Mbah Bahae sisih tengen Sandirono, sing disekar sisih kiwa bareng tak waca mboten Sandirono. Sinten? Jenenge Siti. Duh. Ayo, kuwi Siti sapa nyukmu nyuk? Ki piye to? Kok wis mau sekar Kaya kok ngono, ora pakmu kaya ngono malah jare Siti bekti ning lho. wong tuwa. Siti kuwi sapa? Kuburane Pakku ndi? Sisih Sisih tengene. Pak Sandirono menying. Sing tak sekar. Siti iki sapa? Nyekarku jam pira? Jam 5 sore ngono kok. Anane Surup jam 5 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wah. Wah kowe kurang ngerti jadwale itu lho kok Wong sombong. Saya iki. lah kok kono ngerti jadwale? Lah kula anake yo ngerti no. Lah saya lah carane ngerti jadwale emang piye? Lho, mergo kula diimpeni aku Lho, lho. jam 5 sore dolanku ning Siti le. Lah hubungane apa pakmu karo Siti? Gendakane to. Wong wis ra enek barang kok rumah Wis sadongano sakinah mawaddah warahmah. Ra cetha ki. Ngurmati tinggalane leluhur ki sing apik sura-sura ngene iki. Mulane Ora didongake jenengan wis pas ngene iki ususasi sura kudune ndongake. Leres, Mas Para Indra. leluhur. Nyuwun sewu lho, jenengan niku salah panemu. Piye Kok to iso? maksude? Apa sasi sura kuwi mung babagan ngumbah pusaka tok? Lah terus. Apa mung babagan tirakat tok? Lho nggih no. Loh, salah Lah Mas. pripun? Penonton mriki tiang Bangkok niki piantun Bangkok niki paham. Iya. Tinggalane mbah-mbah biyen niku ora mung trima pusaka, ora mung trima pitutur luhur, Nggih. tapi uga ana japa mantra. Lah dalah iki lho, iki aku genah kalah nek iki. Sampeyan kalah kok. Iya iya, Ilmu tuwek tenan ilmu iki. tuwa iki. Kula kalih mbah kula niku pun diparingi wasiat awujud ilmu japa mantra sing bentuke niku kitab utawa buku Iya. Jenenge bukune 1000 mimpi. Kuwi isine apa? Kuwi isine apa? Niku ilmu sing dijenengi nggih nika
Rajah Kala Cakra. Lah kuwi gone pangruwatan barang lho wi. Nate mireng niku jenengan. Nggih nate mireng tapi gon ruwat kuwi gon sakral. Rajah Kala Cakra niku sabetke gunung Jugruk. dadi jugruk. Ana segara segara Dadi asat. kaya Nabi Musa mau. Lah disabetne triwul. moncrot. Kasiate Rajah Kala Cakra. Disabetne sing adang ngono mau. Tabete sing adang meteng. Apa ya mok kuwi tok kesaktiane? Loh, lah kalih Mbah kula iki aja mbak gawe dak sia-sia marang. Sembrono, saksa. sembrono. Ning gawe tombo. Saling membantu. Lah, Nah iki. tombo teko lara lunga. Lara Mulane lunga. kula niku dadi golek-golekne wong akeh mung saperlu napa to ngobati penyakit niku Ya mesti mara ampun. tenggen kula. Dadi Buka pijet jenengan. alternatif kowe. Lho, ya termasuk supernatural. Weh, hebat umpamane iki. Supranatural. Apa supernatural? Natural. Supranatural. Berarti ampuh tenan ya. Insya Allah ampuh. Lah nek umpamane tukang kendang, saking larise tangane dilalai sing tengen keseleo. Nah, Ngono ki ya iso mok tambani. Yalah kecil sing keseliut tangan tengen apa kiwa? Ya tengen yang biasane nggo polah tengen. Tengen. Heeh. Tangan tengen ora usah gawa ning dokter, mlayu ning omahku. Cukup tak candak, tek tak pijeti. Nil Nyep, nyep. nil, terus tak dilat. Sret. Waras mergo dilatanku mengandung Rajah Kala Cakra. Rungokno kuwi wong Elo, ampuh wi. Ternyata ora nyono ra ngira nek sirah gundul duwe aji-aji sing ampuhe kaya. Lah ya kaya ngono kuwi. Kowe ngerti apa ora kasektenku Wabawa? Aja dis. Kok sombong ta gek ngono lho sombong kowe. Rajah Kala Cakra. Apa ya mau nambani keseleone tangan tok? Lah nek umpamane kaya Mas Indra. Nah, Delalai sikilku kemeng mergo mancal keprak terus. Loh, Ora usah gawa ning gone rumah sakit. Heeh. Mara ning omah cukup tak candak sret pijeti Nil. terus tak dilat sret langsung waras. Mergo dilatanku mengandung Rajah Kala Cakra. wong gundul ireng ampuhe ngene. Delalah enek wong mara teko lara hernia utawa anyang-anyangen. Wi Wabawa tanganmu keselio ya. Yo Pak Bro Bro. ning gone dokter langsung ning nggonku tak candak tek pijeti Nil. didilat sret waras mergo ilate mengandung Rajah Rajah kala Kala cakra delalah dalange jajak keprak keseleo. langsung candak tek pijeti Nil dilat sret mergo Waras. mengandung Rajah Kala Cakra. enek wong mara hernia. Wong nek tanganmu Dipijet nil dilat Red. goblok ya. dilaten to Be. Hernia didilat Lah terus? dipijet malah gede. Lah terus. Ora pengalaman. Lah Rajah Kala Cakra mosok ora iso marekne hernia. Ora usah didilat. Lah piye? Nek ana wong duwe lara hernia, Heeh. iku aja dipijet. Lah piye? Tapi sediakno banyu anget. Banyu Ora anget. panas, ora adem ning setengah. Anget nggih. Campur golek uyah grasak sak gegem dicampur terus diudek. Banyu anget iku mau. Heeh, Terus? campur uyah diudek, isuk dikum. Awan dikum, Sing lara mau bengi dikum. Kempes. Nganti sak ulan Kempes. kuwi langsung dadi sehat waras ya. dadi ndok asin. Aku omongan ket mau kok ora kena dirungokne belas to. Ngono Rajah Kala Cakra. Kowe jenenge iki wis ra ngormati kalau beliaunya Mas Indra lho. Ngapura Dupeh ngormati. ijek enome mok sewiyah-wiyah omonganmu ora kena digugu belas. Jenengan ki ampun nganu dalang ki gawean abot lho. Paham apa ora? Ngomongnya. Lho, piye Piye to? ngomong apa? Dalang ki gawean paling abot. Sing ngomong abot sapa? Aku. Dalang niku abot napa enteng? Loh, abot. Lah, Mergo abot. mengko sanadune badan, pucuk sirah nganti jempol sikil ku nyambut gawe kabeh. Bener. Abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa bengi iki tanggapan. Lah iya. Nek abot kuwi diselehno, nek enteng dilakoni. Wong sampean rene ya ora usung-usung debok. Ora. Sampean teko mobil plek manggon ngerokok ngopi munggah panggung terus dok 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 dok. Oh, ngene 30 yuta rantut. Ora. Sopo sing ngomong abot? Loh, anane abot mergo ki gawane cerita, gawa lakon. Lho, iso ora? Iso. Yo kuwi enteng. Aja nyepele lho, Be. Melek suwengi lho. Melek suwengi. Ya go sakmene apa merem kabeh apa piye? Loh, Iki ya melek anane melek suwengi kuwi yo ora mung melek tok ya karo omong. karo nyuwara. Karo nyuwara. Lah sakmene sinden apa bisu? Aja nyepele dalang lho. Sapa wonge menungso sing kuat ngedepi debok suwengi? Lah,
Lah kowe Dalang iki ngedepi debok lho, Be. kowe tumon dalang kok ngedep remi wae enek. Jenenge dalang kuwi yo ngedepe debok. Kok angel men to iki dijak omongan to. Dalang kok abot. Kowe iki digenahno tenan-tenan kok wangel to. Aku ki melok kowe lho. Ya apa? Kowe rene melok sapa? Aku rene melok Mas Indra to. Iki panggunge Mas Indra to. pati uripmu saiki ning gone Mas Indra lho, kowe aja sembrono. Lah nyapa kok- Ibarate Mas Indra kuwi pemimpin, awake dadi anak Lah. buah. Api ku. Lah nyapa kok pati urip yang gini Mas Indra? Lah bayaran melok Mas Indra. Loh, sorry no. Loh, Sing bayar aku ra Mas Indra, sing bayar aku kuwi Butias. Butias nelpon Mas Indra, Nggih. Mas Indra nelpon aku. Terus? Duit saka Butias marane Mas Rene? Indra, diwenehne aku. Ibarate iki mung makelar. Kok ngenyek aku melu Mas Indra, dhewe rene yang golek duit kok malah Papunten lho, bayar. Mas. Angel. Papunten. Wong jamung angel Ram Mas. Dijak Angel omong rasa tenan-tenan digarap. kok Lah, kok iso malah ngono lho senengane menghormati menghibur. Betul. Aja ngomong tok. Permintaan Mas. Apa no Permintaan ana piye? Nek kalau wingi ingkang munggah niku namung buah Butias. Ngoten. Terus Butias niku duluripun 3. Kula critani. Butias. kok ya apal Sik to. to jenengan kok apal to? Putrane Sing Bu Indah wi. Pertama niku Mas Mohon. Oh iya. Nomor loro Butias. Ha? Lah nomor 3 Mbak Ita. Lah kula niki calone Mbak Ita. Sik to. Anake telu. Siji. Mas Mohon, Loro. Butias, Sing nomor telu. Mbak Ita. Kuwi urung rabi. Urung. Rencanane Rencanane karo Bu Indah mau senembung aku. Pas ning podokan mau. Nah, le tole TB. Tembunge kan le. Tole TB. Ande ande luput. iki opo? Kowe ki ra krungu kupingem sing budek. Kok piye? Butias ngomong karo kowe, kuwi kowe kon ngejak bola ya kuwi aku. Aku arep dikentukno karo Mbak Tia, sing kowe arep dirabi karo Bu Indah dhewe. Paham ora? Bu Indah wis sepuh, umure pira to, Mas? Swidak tapi jek wenceng, Bu. Umure swidak. Swidak. Ora ketok lho, Mas. Jek Jayine wayu, grapiak jek semangat. wantik. Iso kaya umur 59. Padha wae, padha. Iki diaturi Mas. Buah Sinten? kali Pak RT RW. Monggo. Perwakilan monggo katuran munggah wonten ing sasana Lah. pariwisata. Awake dhewe tetembangan hiburan los. Ngaten. Ya, di Monggo. seperti Tuduk, truk. tuduk. Neng. Radio usek-usekan mboten daya ngapa nggih Pak nggih. Nggih. Malah saya Monggo, anget. monggo. Bu Tias, buah. Dipun rencangi Pak. Pak Haji. Pak Edi, yo Pak Edi yo. Kali Pak RW, Pak RT, Pak RW. Wah, akeh mon kok sak desa munggah kok. Perwakilan. Perwakilan. Pak Surat. Pak Ratman. Ingkang nyuwun no Pak Surat pundi Pak Surat monggo. Ilmu Pak RW. iku Monggo Bapak. Nggih. Pak Haji. Matur sembah nuwun. Pak RT, nggih Pak. Alhamdulillah. Pak Surat. Monggo Bu. Buah. Bapak monggo. Wah, anget iki. Tok. alhamdulillah. Wah, full formasi. Formasi ini dotok Mas TB. Nggih, niki wonten kakak ipar kula, Sinten? Bu Tias Buwo. Oh iya, Ding, heeh, Ding. Calon adik IP, Bu. Sungkem sik no. Nggih, wah jenengan niki kula sawang-sawang iki anu Bu, pasuryanipun sak emperan meh kaya bojoku, Bu. Terus sing ngarepne adikku wis ngaku ndek bojo. Lah nek nek kula tasih lega lho jane purun. Lah, malah entuk di madu ora?
Anu saya itu bojo kula niku elek Bu, tapi titele hebat. Monggo Bu, monggo mriki nggih niki tesenten tiyang kalih melih. Iki jane iki seneng karo adine buwa apa bojomu dhewe toh pikir Mas aku. Ah, ini nama lemik. Ditoto. Ah, niki. Heeh. Nggih. Pun komplit nggih. Komplit. Komplit. Sing keri monggo. Sik ta, bojomu titele apa ta, Bu? Oh, bojo kula titele hebat, Bu. Elek-elek niku titele ora kalah karo Mas Indra. Mas Indra kan SSN. Heeh, lha Bojo bojone kula jenengan. SPD MMD. Hebat, Bu. S2 no kuwi. Sarjana pendidikan. Heeh, magister. sarjana pendidikan kuwi. Sing ngomong sarjana pendidikan sapa? Lah SPD. SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Wah. Jadi Wah. aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. TP Apa? cah gundul. Lah pacaran 2 wulan kok meteng 3 wulan iki lho. Ayo anu kecelakaan, Bu. Nggih. Wis ora Tapi bojo beres. kula resikan, Bu. Resikan. Nggih nek kemu mawon nggih banyu aqua. Kemu ki. Nggih nek nggih Adus? banyu biasa niku gatel, Mas. Gatel. Nek adus. Adus niku ndamel sprite. Weh. Nek Sampoan? Rauk ndamel Fanta. Sampoan. Sampoan niku ndamel larutan. Cawik niku ndamel ale-ale, Bu. Jadi pirang-pirang dino bokonge direbung semut. Wong-wong do dahar lho kok iso. Lah yo kita arep melok ngombe ale-ale. Tuh, tapi legi, Mas. Monggo didhawuhi Dipun tepangaken riyen ingkang ngerti sinten monggo. asmanipun. Bapak monggo paring asma sinten sak menika ngasta dados napa? Pak RT, Oh, Pak RT. RT pinten, Pak? Pak Bilal. RT? RT 3 RT RW 2. Oh, RT 3 RW 2. Bangkok 2 nggih. Oh Nggih. nggih. Sebelahnya Tunggal- yang Pangapunten, cantik ini. Bu, paring asma sinten? Ibu Rini. Ngasta napa sak menika? RT. Oh, sami RT. RT 3 RW 4. Wah, klambine anyar ya tahun wingi biru saiki iso malah Loh, batik muda anyar. ngono kuwi duduhne yen to panjenengane kuwi kompak. Yo sampe nek genep 10 tahun mbok dilelang apa di dol mungkin aku Kok gelem kan ada itu leles. sampean iki. Lerek tunggale paring asma sinten, Bu? Bulis. Bu RT 4. Bu RW 4. RW Oh, Bu RW, Bu Pangapunten RW. Bapak. Wah, giaul Pak. Semiran nggih, Pak nggih. Semiran piye to? Iki ngono wis meninggalkan dunia hitam. Weh, berarti wis lurus ya, Pi ya. Dadi kabeh putih ra ono sing ireng. Wong manen lho. Berarti pangkatnya sak dhuwure Modin kan mau ya. Paring asma sinten, Pak? Muhammad Zainul Arifin, Jabatanipun RT kalih RW sekawan. Loh, RT. RT kalih RT RW komplit, Pi. Komplit. Bu, alah ya, awak tapi nganggo kacamata, Pi. Bojomu ya nggo kacamata ya, Pi. Nek kacamata malah kayak jarang. Ora pantes. Oh, kacamata gede kacamata ya dengan kados buke ngene iki. Paring asma sinten? Bunur. RT. Loh. RT 1 RW 2. RT 1 RW 2. Wah, Anu nyuwun wargane sewu cedong panjenengan lumpuh. kok dhuwur niku tingginya berapa nggih? Enggak tahu. Wonten Lah, nek mau 165, 165 165 mau sawang samono. samono pantes. Lah nek awakmu dhuwure? Awakku dhuwurku paling 166. Dhuwure? Jenengan Pak, dhuwure Pak. Jenengan dhuwure. Eh, Anu gula Mas gula. Lah, Ngawur. tinggi. Wong panjenengan diparingi sehat bagas waras kok iso. Dongakno yo sehat. Normal kan nggih, normal nggih. Normal, kabeh sehat. Sebelahnya, Mas. Tunggale paring asma sinten, Bu? Irna. RT 2 RW 2. RT 2 RW 2. Niki tepang aku. Sinten? Pak Sirat. Pak Sirat. Sirat to, Pak. Siapa to, Pak? Pak Suratman. kepangaken Nggih. nami kula Suratman. Oh, Pak Sirat. KCI kali U lho, Pak. Ana sing sebelah kono, Pi. Pak Surat anu Mereka buah. ketua RW. RW pinten, Pak? RW sekawan. Oh, RW sekawan nggih. Nah, iki kenal aku. Sapa? Pak Edi ketua panitia iki. Anu jenengan RT napa RW, Pak? GRT RW. Loh, itu RW. Loh, RW ini katut RW 4. Oh, RT 1 RW 4. Nggih. Nggih, wah hebat sehat terus, Pak nggih. Nggih. Nggih, wah. Niki nyuwun apa niki? Nah, niki monggo Bu niki badhe Request. nyumbang lagu napa request lagu monggo. Napa cukup nyawer mawon? Lah dalah. Nek nyanyi gratis. Lah. Nek nyanyi dhewe gratis. Nek nyanyi dhewe gratis. Lah nek sing nyanyekno sinden? Nek sing request yo sampean paham dhewe lah, Pak. Pantes sing ngono ta. Pertama kesake mundak lho, Pak. Kok golek-golek. Mergo efek BBM mundak kuwi ya. Nggih. Heeh. Mau request napa, Pak?
Caping gunung. Caping gunung wae enten sambel kemangi barang. Nggih. Jenengan request napa, Bu? Mboten. Mosok mboten request. Manut. Oh, mawon, manut. Nggih, pun. Niki diaturi napa riyen Pak Dalang? Niki ben sakuran sik nyuwun lagu napa bar iki lagi caping gunung. Lah, Monggo, nggih. kalian joget-joget sareng-sareng monggo. Lah apa? Napa Pak Paring Dalang? napa? Nyuwune napa Pak? Monggo enten caping gunung wau kali sambel kemangi. Sambel kemangi riyen nggih. Apa lagu-lagu sing dandul saiki kan kata. Lah. Contoh. Mbok menawi badhe nyanyi Bu RT, Bu RW. Monggo request napa pun sing jenengan kula enteni rundingan 4 dina monggo. Lho, suwe men kowe iki. Wong ketek ya biasane nek TikTokan ngoten iki lho Bu. Mboten nate TikTokan Bu. Anu, Velocity. Kok virus. Oh, anu buon nyuwune kicau mania. Kicomania iki lagune piye? Kicau mania. Gaspol danga, manuk kundanga. Digaspol dangak ngono. Ya, Kok iso manuk dangak iki lho. Sosok ora cetha. Napa Bu napa? Niki Monggo. musik enten gamelan komplit. Musik wonten gamelan ready. Ya. Boten menapa. Kan wonten sing ana sing njaluk negara angin. Nah, enten negara angin barang. Denok nggih enten. Denok wonten. Sawangan, Monggo pun bebas mawon, Bu. sayangan. Pun, wah, Pun monggo. Biasane pun. Pak Edi. Merdeka mawon. Pun monggo Pak. Pak Edi niku lho sing kreatif. badhe nembang komplit terus caping gunung, ngoten nggih. Nggih, napa lagune manut mawon nggih? Nggih. Nggih, wah lagune anu sapa sinten Mas? Denok mawon, Denok mawon. Dino saged negara angin Ah, bisa. negara angin nggih saged Ah. monggo. Jatahe sinten nika, Pak? Niki Nggih. negara angin ada dua niki, Mbak Tasya karo Mbak Lita. Monggo katuran jumeneng, Mbak. Lah Mbak niki Ita. bapak ibu-ibu niku kuwi. Ah niki sing badhe mandhap monggo sing badhe teng mriki monggo. Ya disepoti ben. Oh anu. disepoti. Nggih. Matur suwun ibu-ibu. Mugi-mugi bapak-bapak diparingi panitia. berkah, barokah, lancar, Sehat-sehat sehat, terus. tamu barangipun. Dusun Bangkok semakin jaya selamanya. Ah, truk. Yes, ngene iki matur nuwun iso Siap. diabadikan. Nggih. Nek Bangkok lagi duwe gawe. Nggih. Perangkate komplit. Betul. Luar biasa. Wis terdokumen. Ayo Mbak Lita. Mangga jumeneng. Ayo Mbak Lita. Sinten niki? Mbak Lita karo Mbak sapa Mbak Tasya. Tasya Ah. nek loro, nek Tasya 1 karo Tasya 2. Padha Mbak kok 1 Mbak kok 2. Yuk, yuk, kasih perengat prengut adik mikir apa sangka owah adik tanpa guna sangka cikang adik sangka apa timbang desa adik Yen gembira. yang gembira adik Yoswo jok ngelamun ayo guyu ayo guyu ayo guyu timbang susah ayo Padang wah Sugeng ingkang dalu. Wes. sugeng dalu Iki tok gandengan dhewe-dhewe. Mas TB karo sapa? Mas Gandul karo sapa? Lah nah, aku ya tetep sing iki no. nah aku nek karo sing iki Oh iya. Ah. nah aku nek karo Nah, iki ngono kan iso gandengan dhewe-dhewe kan akur. takon ana sik Jan, namanya sinten? Tasya. Tase sekolah Tasik. kelas pinten? Kelas gangsal. Oh, 5 SD lho 5 SD sakmene SMP mangan gurune lho Cita-cita ingin jadi apa? limo sakmene Sapa guru? Oh, Iki alah. guru to. Iki Naroda. Wih Bathara kowe. Bathara apa? Bathara anu Brahma. Sampeyan asmanipun sapa, Nduk? Lita. Lita, asma Kinareya Japa. Nah, iki lho. Arep PP. Lita, li iku saka pake, ta saka buke. Kok iso? Iya ta karo. Sik to. Bapak iki urunan ngene jeneng apa piye? Lah iki niku Lita, li saka bapak, ta saka ibu. Dadi ibu dolan li metu Lita. Kok ado bener. Kuwi takono bapak nek ora percaya. Sekolah kelas pira, Nduk?
Kula kelas pinten nggih? Pira? Kelas piro? Sekolah apa ora? Lu sekolah mah Ayo, lo. kelas piro? Kelas 1. Satu SMA apa SMP? SD. Ah, SD sakmono. SD sakmono. Lah wong tanggane TB lho sakmono SMA. do meteng. Wah. Lajeng kelas 1 SMA. Elek-elek nyuwun sewu kula iki nggih ora kok pamer, Pak. Kula Pripun? nek kalih penyanyi ngaten iki wis biasa. Nggih to. Soale bojo kula niku nggih penyanyi. Oh. Bojo kula niku elek-elek penyanyi tapi Nggih. hebat, Pak. Hebate? Nyanyi 3 lagu iki kena dibangun omah. Lho. Sik to. Nyanyi 3 lagu. Lah nek paling presiden-presiden iki paling gak 2 tahun, 3 tahun. Jono lumpukne kaya. Bojo kula 3 lagu kena dibangun omah. Kok iso? Lah begitu nyanyi niku sing nyawat boto, semen, pasir. Iki bojomu suarane bosok. Lah Iya, tapi sukses. Bosok kok sukses kok seneng men to. suksesnya mergo ngentukne bahan bangunan dong ya. Iya, Masuk. Nembang. Ayo negara. Coba di nadanya saja. Lagunya apa Mas? Refnya Mas. Negara Ngalengko ya Mas TB ya. Ya, negara angin, Pak. Negara Ngalengko. Negara angin niku Nganjuk, Pak. Nganjuk. Nganjuk kenapa plate kok AG? Niku wonten sejarahe. Pripun? Mergo AG niku tegese angine gede. Kowe kok ya apal to, Be? Itu sejarah, Mas. Daerahmu Tuban. Uban iki apa? plate kok es. Mergi Tuban niku kathah makam Sunan, Pak. Mulane Sunan. plate S. Oh, kuwi akeh. Lah nek Ponorogo kok AE. Kan daerah Reok. Loh, hubungane? Reok nek senggak pripun lah? A-E. Oh, itu mah Reok senggak B-O ora enek. Ayo. Kok marah-marahi kancane. Coba plat nomor iki Bang. Ayo. Di tasnya dulu tasnya. Negara angin. Tapi dong, sampai dong. Istimewa. Operlita. Wes bungkus iki Mas ya. Bungkus dadi Oke. Rawutannya apa musiknya? Indra Loka musik. Dadekke. Apa? Indra Loka. Oh Indra Loka. Lah krungumu apa? Kapian. Lah terus apa? Ya ngomong tekek ngono meneh lho. Cah itu ora tau wadus kabeh kok Indra Loka. Mbok jeneng iki sing apik. Lah apa? Kaya sing solaras kan iso. Lah iya terus isine tekek mau. Ayo negara angin dadekke dados. Yuk. Indra Loka bersama Tasya Rita Dusun Bangkok. bergoyang. Injis. Jose. Warga Bangkok.
Lem. Lah di VC Pak Didik iki lho. Lho. Oke. Pak Didik Loh. wedak teng mriku. Eh? Belah mriku. Lah nggih Pak Didik cedak teng mriku. Lah niki. Jane anu kula nggih teng mriku Mas. Napa Cuma nggih? kula ngeboti teng kene Bangkok. Jenengan nggih. Mergo. Saestu iki wis ning Bangkok, saiki ning Bangkok mergo tresnamu karo wong Bangkok. Nah, saking tresnamu karo wong Bangkok. Lah kenapa? Mergo ning kono ora ditanggap. Lah. Lah ning kono sapa? Kono ya Cak Komet. Cak Komet. Heeh, heeh. Lah iki mang ra kencan ra semayan. Padha bis KP putih karo Pak Didik. Mang. Dalu niki pokoknya malam ini ada 4 pagelaran wayang. Lah nggih, Nah, beberapa titik ada wayangan. betul. Heeh. Mana nggih bakule niki kebagi. Lah nggih. No. Biasanya niki nek wayangan iki mboten bareng karo liyane. Lah nggih. Bakul sampai iso teko gumul. Lho. Bakul kuwi. Bakul. Gumpul ki ya nek bakule dhewe. Maksudnya teng jalan-jalan ana bakul. Lah Oh. ora kok. Iki dilajengaken Dilajengaken Suwunane Pak Surat. Pak Surat Mangga Mang. tasih lengkap. Wonten cape gunung kalih sambel kemangi. Nggih. Dijegleke nggih niki. Oke, boleh. Sinten niki Mas? Monggo, jenengan milih. Niki sing tengah niki, glerek sampinge. Baratna. Ayo, Dik. Ratna. Heeh, Mbak Rana. Anu dijegleng mawon niki. Siapa sing di sing Sinten, apa sing sinten? iki? Wis sembarang, sapa Iki, kono? Iki. Oh, mriku. Ayo kene, Nduk, kene. Heeh. Aku ya tak milih aku tak milih sing iki aku. Kowe ya sing kono lho, sing pol kuwi lho. Lah iya. Kuwi selerane Bu Indah lho kuwi. Ora iki. Hah? Menghormati Iki Bu ku Indah. Cara ibaratnya itu termasuk Dwijo. Iya. Wijo kuwi guru. Dwijo Woro Hamber ngengeng. Mate gurune sinden. Pergi Mbak. Wah, Kok cek golek sing apik rumahnya kowe. wah iya. Bagi nek iki aku tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani aku nek iki. Iki barangnya sim. Lah iya. Ancuk iki salah. Kalau ya. mik Mbak. Nduk mike ning ndi mau? Wonge di Kowe kok malah terus jengking ini to. Wis gak apa-apa, Dik. Lah iya. Pancen kita harus memperbaiki keturunan. Ngaten. Mengko nek padha ndik kabeh kok anak-anak malah kayak botol Yakult. Lah kok iso? Nggih to padha cilike. Oh iya. Jadi sitok dhuwur, sitok ndik anak-anak sedengan. Ha, kuwi lho cocok. Paring asma sinten? Dawuh Nak dalem namanya. Tasya. Oh Tasya. Oh Tasya 1, Tasya 2. Nah, koyo Bangkok, ada Bangkok 1, Bangkok 2. Komplit. Dik Nggih. Tasya pi dalem saking pundi? Ploso Klaten kemawon. Klaten. Ploso Klaten, duduk Klaten. Mboten Klaten Jawa Tengah. Senes, senten plosone. Oh, benten to nggih. Benten. Kira Klaten Jawa Tengah. Boten. Pripun pasangan kalih kula? Cocok no? Siap tak jegleng? Lah, Nanti kalau mau saya Jenengan- jegleng, iya no. Loh, jengleng. ampun. Kuwi yo mau mai kan. Mike mati. Jenengan kali kula nggih. Jenengan asmane sinten? Sayang. Nami kula. Heeh. Anis Mas. Anis. Wah, Nggih. bocah nek gingsul iki mesti manis. Lah. Lah bojomu kaya gingsul no kok. Heeh, gingsul. Piro? 15. Lho iki gingsol salah gue iki lho apa yo. Merongos nyuk, merongos. Aku sing ngomong kali kula Mbak nggih. Mbak Anis dalemipun pundi? Saking Jombang. Wo Jombang, Kota Santri. Oh, kota Lah, Jombang pelatih apa? S Mergane? Santri. Oh. Kok ijek ngumpani to, Mas? Kok ijek gawekno lho dalang iki. Modelnya kok mengajak sepelan, nek sampean kapien apal kabeh aku piye? Sampane ra memikirkan aku. Ora tau ngejob ngumpani tok wae. Aku lagi pisan iki. Lagi pisan iki. Heeh. Sok ben neh. Kene Dik. Larase Mbah Moji. Lah. Oh gitu. Oh, kula jengleng riyin. Wong kok ayune kaya ngene, Ya, Dik iya. Tasya. Gede dhuwur, lencir, kuning, wis kaya widodari. Alise lo nanggal sepisan. Lah dalah. Idepe ndamar Lah kanginan. dalah. Kulitane kuning. Bangkeane, Irunge mancung, bangkekane nawon kemit. Tangane gede wae pinentang. lah, wiji timun untune nek Lah, mlaku dalah. lumampah kadya macan luweh. Iki calon bojoku ya ora kalah. Heeh, Dang piye, Dang? Sampean ki bathuke kaya apel. Weh, Serba. Mripate kaya anggur, Lho. pipine kaya duren, irungmu kaya pelem, lambemu kaya manggis, raimu kaya pasar buah. Iki nek rayu ora tak pikir mang sop buah arep ngono. Es buah. Diceklek sik. Heeh. Aja nganti kalah karo tanggane ya.
Tagane sapa? Oh iki tanggane. Nah. Saingan iki berarti. Saingan. Oh iya, heeh. Oke. Saben bengi Ah. Lah, Pak. Paling ya keturun kok. Tiwas gaya lho paling turu sik. Ayo. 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 Kalem alon. Lah, Pak, ngono tok wae aku ya iso. Nek, Nduk. Siap ya. Ayo. Ojo ngene. Ojo ngene-ngene. Lah ya napa? Mripatku koyo bawur ngene-ngene. Kuwi Dedek biasa. Dan memajang, siap ya. Madhep aku. Sik. diselempit. Disisetik sik. Iya tak selempitno sik to. Apane? Jari ini lho, Mas. Oh. Ya, Nduk. Tak kira tekeke mau. Yen memati. iki nyapung aku juru sapa ngono kuwi? Jengle iki gayane dhewe-dhewe. Lah kuwi mah gaya apa? Kowe ngene bojo-bojone dhewe kok Lagi mah gaya apa iki mau? Gaya bangau. Oh berarti ki kok niru kewan-kewan iku berarti iso. Nah, aku dadi kok mumbul ceblok cangkeme sik. Kok medeni wong to? Lah iya. Ayo. Yen memajang. Lho. Hamang karo. Oh dikiter sik. Janon kuning. Mas. Alah piye Oh, to? alah. Bangomu piye bangomu? Wah, piye to kok? Ndek iki muni lho. Piye suarane piye? Cuma klothek kaya kena balung lho. Ndek iki muni sumpah banter lho. Ora tuwa kowe sampe kaget terus minggat tok. Kowe omongan. Lah kowe nyek aku malah kowe to sing kena imbase. Ora muni to, Nduk. Nis, pinten Nis? Delangge pripun? Kurang pas banget. Yen Ayo Dang. Baleni. Contoh aku ngeti ta, aku ngeti ayo. Yen Kembang. Kembang. Ingetno. Mataan gunung. Oh, dadi no. Godak kowe. Ayo, aku iso kaya ngene ku ya. Ah, Dang. Nah gitu tak deng lho ya. Yo kok ngarep Oh enake ngene kok godak. Asik. Oh sik kok. sik to. Sik. Dereng. Padhe pengguri. Tulung dadeng, tungdang tak ngono kae lho. Tak dang. Alah Piye to iki kemlotak ngono kuwi lho. iki bojoku. Oh. Koweku kok. Sik to, jajal kono. Gak muni. Gak muni. Lah ngono lho matane ra nginget. Jadi ngene apa to tak omongi lho padahal. Kosok. Gak muni. Aku nek tuwek malah muni. Walah. Seleramu ya sing tuwek-tuwek ngene. Perkara drame marai. Abang. Siramen andi ae. Ayo. Iki mah. Kuwek. Nekat. Sik, leren sik ya. Rokok-rokokan sik ya.
masa kowe. Ya, krek tuwek malah kotot kok malah muni. Menyesuaikan usia, Bu. Ini ndak pacitan. Ayo goyang ya, Dek ya. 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 Hei. Bangga pena. Siap Ibu nggih. Duntak-duntak. Wes. Duntak-duntak. Duntak-duntak. Ya, kamu itu. Kandane matamu PC. Tak enggokno ngene bae tak seret aku mau nih. Polane delok YouTube. Kayak kuwat ibu kabeh. Ra rugi aku sinau ya berarti ya. Tak enggono ngene seret. Nah. Kapok kowe. Apa? Kena leno kayak. Lah kok iso nglimpe lho sekokmu. Loh, diutahno. Bayang ngantek mutah-mutah. Utahno, Mbah. Yo. Wih, tulungan lah. Ini ya. Ayo. Panas udan darat dadi meraso Meraso. Kowe ku arep apa? Kowe ku arep ngejak apa? Kok sono iringan ngono iku sing nyiptakno sapa? Lah yo anyar kuwi. Kok anyar ki dene sing ngerti lek kandhane ora ngerti kabeh. Melu grupmu dhewe. Wong kok iso gawe garapan dhewe. Wis ngerti grup iki somotan lho. Lah ngedom kok iso. Geluton ning ngisor. Wes, mosone yoga nom-nom repot. Kok nom ya gane nom-nom kuwi. Iki wis sempu kabeh kok iso. Kuwi nom jaman tahun 80. Oh, iya. panas udan Arep nyapa wi mau. Wah, bawa. Ana caraka data sawala padha jaya minggato. Lha kok ping pindho kok ora dadi lho. Wah, wes. Anu buang ngapunten buang nggih. Anu belajar nih. Isin di sini Mas. Jatuh harga diriku ya. Anu Mas Indra sabar nggih, sabar. Sabar. Innallaha ma'asabirin. Sabar. Sesuk aja gawe bawa. Lah sapa? Dewanto. Wis ra enek. Ngawur wis ra enek. Celuk neh. Ora masa kowe. Wis ngedangi bapake jenengan mong lho. Ya dirujak ngono kae lho kok. Ayo. Inomane Kok iso Ose to. tebane kleru terus dadi bari kok iso. Kalem. panas, ayo Mbak Anis. panas sudan maling-aling. Ayo, Nyapa wi. Arep dhewe apa wis? Dhewe apa? Gunung
Dadi lho, dadi. Ini baru betul. Ah. Weh, kompak. Lho. Kuwi gone kono. Ini cacane ngene iki. Jos. Nek ngene tahun ngarep tanggapanen. Anu Pak Edi ngapunten nggih. Pak Bowo lagi putus cinta. Wis tuwek kok putus cinta. Nyepele lho senane. Natian wadon sarta Suara suling kumandang jenah lali kekulane aja lali agaman salat imam waktu Ya. Jarene wis mentang. Keturutan sing dikendhaki janji ning saiki apa Sokor Sakar bisa gunung desa jadi ya gangguke ya.
Iki derek. Mbak siapa kita nih? Tasya Kabeh, apa? kabeh, Oh, sedaya. Semua. Oh, semua. semua. Oke, Lah monggo niki tasik disusul. beres tunggal ya, Mas? Sinten? Lah niki sini. Oh, kok kuning goro-goro. Oh, nggih, bagian tayungan nggih. Sapi sih. Digogong niku digogong. Moga Mbak Tasya 2, ya, Mbak Lita, Mbak Ratna. Lita. Berempat berarti nggih. Kalau niki Bu niki, Lah sisane pripun? Bu sinten niki, Mas? Bu Surati. Bu Surati, Heeh. lenggarian nggih. Berlima Berlima, sama Mbak berlima. Anis kali Mbak Tasya 1. Heeh. Lagune monggo nderek sing jaman saiki. Ayo ngadeg kok. Monggo 3 jumeneng monggo. Monggo Ayo, jumeneng. ayo, ayo. Monggo Ayo. lagune napa kula nderek sing penting Pun boten wonten pamundutan. boten, sampun boten. Oke. Mangke sambel kemangine wonten goro-goro. Siap, Oke, siap. nggih. Ya, ojo kicomania to liyane. Ojo kicomania to. Sumanding apa-apa? Sumanding ae yo, sumanding. Peganduri sawit. Aduh. Napa niki? Sumanding. Sumanding. Oke. Oke, dados. Bulan dengan cari
Matur nuwun. Mas TB, Mas Dalem. Gandul. Jawa Mas. Matur nuwun panjenengan. Sami-sami Mas. Donga kagem warga masyarakat Bangkok. Inggih ngaturaken going panuwun Nggih. dumateng Buwa Butias Bapak Nggih. RT RW Nggih. sedusun Bangkok. Nggih. Sampun kepareng nimbali insyaallah kanthi adicara bersih dusun menika paripurnanipun sedaya warga masyarakat dusun Bangkok Klampisan Nggih. tansah manggih kalaharjan. Amin. Tebih bilai cinaket ing rejeki Amin. adem ayem gampil anggenipun pados sandang papan lan pangan. Amin, amin Allahumma amin. Yang semanten ugi kula macange Bulimo. Nggih, Mas Gandul. Namung saged nyaturke luput. Nggih. Kathah lepat kula kalian Kang Mas kula Nggih. anggenipun makarya Nggih. wiwit madya ngantos paripurna awit Siap. menungso limrah kebayan salanyun pamunten ingkang Nggih. kathah. Siap. Kepanggih sanes wekdal. Ngaten nggih. Rakit bacone saged donga Rayu, sinonga. Monggo, Rayu. monggo Mas. Pangestunipun siap. Gugus ning tupaku ngelun ning kang tiasa ngapake sawengku sagung jajahan